Isi-isi lho masuk angin deh. Siapa? Bu Sakti. Kancane kancaku, isi-isi masuk angin lho lho. Mana tangan mangani lho. Guys. Oh. Isi-isi wis masuk angin deh. Berarti kan Sakti sama bu angin. Sakti. Sakti. Lho. Iki sing di fotokopi iki nang kotak gede iki. Mas Rudi. Iya. Aja. Mas Rudi jenenge. Kopine. Piro, Mbak? ST. Subscribe. Iwan ini lho.
ya. Jalan gerak kayak nanya. Capur yo ngeling yo kakek namanya capur. Tak apa kok dia enggak berdino ae. Wong buta yo mek didik ae. Ya lek buta kabeh. Heh. Ini tak kena panas jare kepanasan. Saiki kurang panas. Jenenge lara iki. Panas kurang. Heh. Kurang. Ya iki jenenge kurang panas. Ini tak kei panas jare kepanasan. Panas. Wes angel wae dede. Kade kok. Angal teman tu curan. Enus bruto lo. Iya. Angal. Tak tahu lu tak tahu nang kau. Ini benar. Campur. Ni kalau banyak pade, zaman sih rara. Campur lah. Kamu Malaysia deh, pelik ke deh? Tak tukar Malaysia. Tak apa apa deh. Tahu tahu. Banyak kat tu pade. Kamu Malaysia tak apa apa deh. Eh? Yo mak mengi yo. Engko iso nang aran lho. Engko sih aran kesel awake. Eh. Koe. Yo mangane sego sirek mosok dipangan gameni teh. Sego ku lho dipangan. Mosok teh to be. Yo yo ade. Kawane. Aran sego. Masuk kalang itu aku deh. Ya iya. Lo, Pak Dera nih lo mangan jam. Kau mangan sego. Jangan tak terus nanti saya dah bertakut tak jangan tengok aku ini. Ya iya. Mangan aku gak sego. Mangan aku jam. Mangan itu jam. Iya. Rewang. Do. Rewang campur. Iya. Kata kayak mangan. Bu. Ini tuh punya 10 bulan. Iya. Di parang. Paling di kompol ya. Ada ni kamar saya. Eh lur, bodoh ngopi nang warung cak perlu. Kopi lur, kopi lur. Kopi lur. Eh lur. Mangan gak mangan. Kopi lur. Pakai ngelompok lur, lur. Kopi teh. Es apa? Es apa mas? Es batu. Es batu mohon. Es apa? Iya. Iya mas. Bu, sampai dipelola gak mangan tetep. Kakean. Kakean, Mbah, ese, Mbah. Kademen, Mbah. Ese ku adem, Mbah. Mentang-mentang Mbah iki ku jenan nih gak gelem ngombe. Ese gak gelem make. Rope dusta. Sul. Yo, tanteni, Sul. Kenapa kenapa, Sul? Eh? Sego. Gak kopi lah. Ya apa? Sing iwak apa? Iwak apa? Sembarang. Oh sembarang. Ono iwak sembarang saiki. Ono sel iwak sembarang ya kan. Iwak sembarang. Karep mulur. Tak dikon ndok esul. Tapi gak bener asal ndok. Padahal ndok asli ini dudu iwak, tapi mbek wong darani iwak. Cari kopi lah. Ndok iku lawuh. Lah iya, dudu iwak asline, Pak. Tahu sih loro? Oh, biasa loro. Lombok. Petis ya meneh tak gawe nek sul ya meneh tak kok petis iki. Lah iya. Meneh tak gawekno.
Sul. Ya, Sul. Oke. Tak kata nol lebih gini, Nek. Meneng ae. Cilin mati yuk. Iya, kecilin mati. Jare Korea. Ya anyar. Ya anyar tapi ini kecilin ya mati. Ini yo. Korea kecilin rek. Iya. Ini kecilin mati. Aku enggak ada kurator. Sing ndi de? Lho enak iki yang setelah ini deh. Ya iya. Nah, medine apa, Dik? Medine apa? Kan istilah kan tertutup ruang itu, tertutup. Rombong. Tertutup. Gak bisa metu. Gas ya. Oh, ini kayak tahu ucul loh, sing nang gini. Ucul, tekanannya kan tinggi. Regulator. Tapi lek sing biasa iku anu de, mobil suwe. Suwe memang wong kan setelane. Iya, suwe mobil. Setelane kan iki dibuatno iso iku kanggo browsing kumpulan iku lho. Mbak, tapi nek denor metu LPG kabeh. Iya ta. Suwe-suwe iki dine kan. Ya, apa dikara ta? Yo, gak cocok kira. Lagi senengane, Pak. Pahit kan gak dombe kok. Padahal kopi lho asline pahit. Kopi kan pahit. Tapi pahit gak dombe iki. Ya lu lagi. Nek gula kopi ana pahit ana legine. Jaga iki kopi. Yang biyen kan arane dudu kopi. Wedang. Wedang. Nek wedang kan jangkep, Pak. Nah, kopi dari kopi tok ngamuk wong. Dia ngomong kopi sing dilem kopine. Sampai sing salah kopi. Tetange Bu. Namae Bu. Gak tau dilem gula. Coba dengar gula kok Pak rasa lagi gak kerasa asin. Dengar mana? Kok kasih tonton belas video ini? Ini sih jenenge kopi aslinya ya pahit. Uribe. Tapi ini pahit gak jombe, nah ini lagi yang ngombe gula. Uripe wis pahit. Oh, kandang ini gak percaya. Cukup semanten gak ya, mangke disambung male. Assalamualaikum. Uripe wis pahit. Ini gak guyon ini ya sepi. Sepi jom. Nggih. Nggih. Sampun nggih.